Gatotkaca Norma pake ngarko sutra Tekapira Sri Kresna Parto manir muji saktinira waduh ngaturaken ketiwasan yang kula wangunipun kula kasoran jurit kula tanding tiyasa kayan pun Resi Guritno kados pundi yang wah dalah kowe kalah nggih inggih leres mekaten yang kula narada ya ta ya dina iki saiki mungkin nggih kowe saiki nyembah pasrah Saturipun pasrah karo Resi Guritno menapa mekan iya wis sembanus mangko kang nggih jagat yo Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat yo to yo wangune bocah iki pinter pertitis tenan bocah iki ngaturke bekti nang aku yo aku nalika semana aku iki cantrike Sang Hyang Manumayasa Sang Hyang Manumayasa mengkono cantrik ana telu siji Kakang Supalawa kaping pindho Kakang Widaksaka kaping telu Resi Guritno gawe yang yo kuwi Manumayasa aku kene nitis marang Sih Traing ngertawu sira Gatotkaca Bendarep sira iku isih trah ngetok aku nitis marang jeneng sira